Monggo ditikan enggal mriki kula aturi nganti ditikan enggal kula aturi nganti Piyayi kakung ki angger wis oleh sing mening ngene iki nek karo sing ngene iki terus dilalekne. Jenenge kok ya terus lali. Rasane padha nggone ya tunggal. Alah, ora dilih. Alah. Apa kuwi? Nggone ya kono kae. Alah, wong ya dijane ya bendina ya tak miki ning kok ya ora gede-gede. Gumun aku. Dicedhake nggon nenen. Lah aku kok kaya ngono. Langsung mari ngelak aku. Agak uape lho wis sedut. Oh alah Gusti. Aja kaya ngono ya Kang Gareng, ora pareng. Sing ra ngolahi sapa? Lah kaya ngono aku iso gede semene iki tanpa iki ra iso. Ora iso semene iki. Ya ning ya aja mbok cethake ngono. Memperbesar kemaluanku lho, sampean ki nek ngomong ngono kuwi memperbesar kemaluanku. Apa ngono kae? Malu-maluin ngono kae lho. Raine iki sing ndi? Iki lho. Lah iki ya rai. Ora rai. Rai lok. Kok enggak kaya ngono alah. Wonten dawuh napa? Iki mau Mas Gareng Pariyo. Anak panuwun Mbak Kasinem. Enggak Sakinem iki Sakinem. Sakinem Sakidi. Iki Sakiun. Sakiun. Jaluk di podang kuning. Oh alah podang kuning. Dene kan Mas Tabawa kok suara kumpuk. Oh iya kok. Ora telek. Ora ngombe-ngombe sik ngono ket mau kok urung ngombe to sajake. Oh iya ya ngombe kuwi. Iki teh kok ya urung diaduk lek mesak iki. Gulane ra. Nang mik sik. Ket mau urung ngombe. Engko gek ra legi, Pak. Luar biasa. Lah aku mimike sing apik to. Lah ngrasane prayogi karo to, Mbak. Ya ora ngono ya. Di kaya ngono lho, kaya aku. Alah. Alah. Apa kuwi sing ceblok? Ali-aline. Ya Allah. Nadyan mung wujud temong peksi. Agawe taline pronto suaraku jembenggur wong ya Dasare Gareng Pariun Kuntul Laksita kuwi mak konto ora ya Kuntul Laksita. Nek kowe iki cilik angel nek semene iki gamak mburi bengi iki Gareng menang banyak ki mau ning pondokan benikke klambiku. Piye perasaanmu benikke klambiku piye, Pak? Urung kapak-kapane tak wis pliket to, Dek. Wong ya awane sumuk kok Alus manis nengsom make. Nek iki wis enek sedele nek iki, heeh. Yolanda mau jaremu Halus. Angko tak tumpahi melorot to. Nek iki sama cepret tak jeniro. Wes suwe nggon kula lono goleki si podang jenahar ganteng ya. Suwe ora ketemu aku kangen lho jane lho. Aja ngono kuwi urung aja maksa aku urung jamu kok. Lah ngopo tek kok. Lali. Gue tengok nek dijak omongan iki wis rampung ya omong urung ta. Ebobung ngae
iku cengkok Pak niki, cengkok variasi. iki jenenge cengkok glogok iki nyanding bisa dadi Cengkok apa iki? Cengkok apa kuwi mau? Cengkok megap-megap. ya Pedang kuning ya Mas Gareng. rungokno cengkok yang ngarane kok Mas kowe ngarane aku kong pateni sisan Ayune kaya ngono kok Mbak Pateni mesti engko nek mati Arep, mbok nggo dolanan mesti. arep ayo nek mati mudin ngekut nyirik wegah demok aneh Piye? wis liwati ngono sine mudin nek ngono iki Mbak Mentolo. esuk awan neng omah wis ora kerasan Kaluyuran anggoleki sing tak sayang mebeng mitiranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawa kleyang tak sawang mincok ngepang kegalan sana itik saka kademen sarwi ngoceh dheweke ngalih pencoan bila kae tak sawang mbak aja ngece pedang kuning agawe pikirku komeng selaret ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen kelakon nanding slirane ora bakal atiku kekiman semelek wah Atik mandek sak nggon-nggon ngene iki. ya sakarepe lha kowe go ngarep njidane protes Lah kok lak yo marai lali. ya iku ngarep iso apa ora Ya aja ngono to jare cinta karo aku. Cek cinta apa ora? cinta saruku ya kerene mahmun kok Ai. Cek kurang 50 lho Ndek Men. terus kapan-kapan kok tak dolne tuyul dolne tuyul Adol kartu. oke Mbak Teko ngendi? teko mbok dalem gone sakinem Yen si pedang andundut ati beranan nuremen hatiku san saya datang lasranani kaya ngene sun pikan Cindy Laras Ayo
Saya